Pertama kali aku cangkrangan ibuku. Ya Allah, Kles, kok iso mbrontak kaya ngono, Kles? Ya apa? Bu, kaya ngene iki apa, Bu? Iki apa, Bu? Ngono ta, Bolo. Nangis aku pertama kali. Aduh, lho, Bolo. Ting ya, panas lho, Bolo. Aduh, ting celekit. Lho, ting celekit ngono, Bolo. Ya Allah, Kles, sak iso mbrontak kaya ngono, Kles. Ya anu lho, ya mbok Bu kaya ngene. Dipresakne ta. Dok, ini apa, Dok? Oh, itu. Itu. Enggak apa lah. Terus ini gimana, Dok? Ya, enggak apa-apa. Nanti saya kasih obat, nanti akan sembuh ya. Oh iya, Dok. Ini disuntik apa enggak? Ya. Tapi aku belum makan loh, Dok. Enggak apa-apa. Terus tekan rumah bola. Nuwange tekan rumah aku. Ya le nang dombe obate nang maem. Rabu madang tau. Ngombe obat. Ya Allah. Ya Allah nangis aku. Ya ndang ki. Gak iso diolu. Langsung clegung ngono lho le. Gak iso, Bu. Terus piye? Ibuku. Lah yo piye iki? Terus ning nggon sendo yo iso to dianu digerus. Pas ana sik apa pil-pilan ngono kae. Pil-pilan ngono lho. Lah kayak ngene lho, Bol. Iki to diguning ngene, dikene sendok ngene. Ya, dikene sendok ngene to, Bol. Terus dikene medangnya, Terus pahit banget. Nangis aku. Soalnya apa? Soalnya anu Bol. Luwara ya, terpahit obate. Wis, sesuk nek Bol iki jak akeh iki. Ting aduh lara Bol. Wis ya ngono sik.